Wis. Hei. Kowe iki mangkat saka Purwodadi tambah budek kok piye to iki? Nggih, Pak. Ya, nyewek njaluk ngapura sing arep, Pak. Ya wis syukur ser aku. Nggih, syukur ya. Aku. Gitu. Padha-padha. Iya, iya, Pak. Kowe nek kowe karo aku ora ono salahe. Nggih. Nek aku salah karo kowe oke. Kenapa lek bengak-bengok wong ki urung siap ki ayo. Kenapa bengak-bengok mau? Napa kancane kae? Mas, kan
mau bengak-bengak tak wae iki wah rene-rene ya wis ra sida lho. Saiki bakal pring payu e. Lho, lho, Hey. 50 Kok sik kowe arek ngene bakal pring aku saiki tekan kene sege. Heeh. Dik legewo jebule sulingku ilang siji. Lho sa. Kowe wingi sing jero. Aku pralon telu juga ikono. Aku ngerti sulinge nanti. Nendi? Nang jero katok. Kudu suling. Iki jenenge trompet. Trompet. Iki trompet Sing munine piye? Jamu ngono suarane ya. Ya, assalamualaikum Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bengok baleni ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kita coba tes suara dulu ya. Ya. Mobil. Ya, baleni dong. Katok. Tobel. Ayo, we. Nah, aku wis dibolong mbak ngene lho. Weh. Aku belas. Awak dhewe ngene iki semane kok sapa? Pripun lho bocahmu? Oh, bocah iki wah rondo-rondo nang kuwi. Malah mening-mening to. Lah aku lagi. Ana sing go topik opo boy. Di. Lah kowe, dongan kuwi. Iya, sing kuning-kuning lho. Boy ngono lho. Lah kowe topik. Wis kulite ireng nggo topi kuning belas ra ketok. Ngene iki. Je. Ya awak dhewe ning kene sewane daerah ndi, Met? Ning ndi? Bu. Wong jalane kok ngono. Pundi niki? Mas Ayo. Adut pundi? Wodong. Adutnya nggo peci tambah miring kok. Iya, kasih nek adute bundet. Kowe ngerti ora? Anek Jakarta lho. Iya. Anek Iya. Betawi. Lo udah minum teh gedul. Iya. Lho mbok tarik-tarik. Kepiye jubel wae. Angel, ayo takon Met. Takon niki daerah pundi niki, Bu? Pundi? Takon iki bocah iki. Ngopo ngangeng-ngangeng? Terus hah? Jembak. Alon. Apa? Babangan. Emosi. Sing iki lho. Bubungan. Emosi. Iki emosi. Nggih. Gembangan Mas Andes. Hah? Gembangan. Bebengan kebutek. Awak dhewe dongake kene, Met. Nggih. Muga selancar rezekine sehat selalu, Met. Rukun selalu, nggih. Karangke bulan riyaya isa Iya, iya. sebenarnya Nggih. yang mengucapkan minal aidin wal Mohon faizin. mohon maaf lahir dan batin. Ngapunten, pilih enten salah. Sopet sapa? Siapa, Pak? Kuwi lho. Iki iki lho kuwi. Ijo. Dia. Iye. Oke. Ki lho, Pak? Sing supet to, Dik. Iya. Ha, Dik. Ini. Ngadok. Mari, Bro. Wah lagu kok gede to, Dik? Kowe nyelok-nyelok wis siap sangoni po. Waduh, Lah kok iso? ngono. Ora dikono, delok piro. Oh, wis. Dadi Namine sinten? Faiz sinten? Salah. Oh, kacilike takone kok. Acok aku cok geting lho. Namine sinten? Oh, Faiz sinten? Aja ngene-ngene ndak gendelen. Wazana wa salasa. Oh, bar sopet kok senengane ngene-ngene. Ampun. Loro mboten? Boten. Dan malih. Mari. Kok ilang ya. Takoni malih. Tak dongake muga-muga ya kowe bakti karo wong tuwa le. Rezekine kathah to. Kowe ditanggapke kok ngene iki diling-eling wong tuamu ya. Ora kecukup ya kene iki ditangkat-tangkat apa entek duwite. Niku ngerti bola. Terus kok kisah kono tekan dewan pelosok kayak gini. Aduh ini gede kok gerganu titit. Ayo. Aja piye. Aja nangis, Dik. Aja nangis dong kaya kok nangis to jelek duite to. Wale. Wah, iya tak dongake le. Ditungano. Lagu apa? Iki dirodasek ya. Kemarin lagu ya. Ning sampean mrene malih. Heeh. Iya, Kene Mas wae. Faiz. Heeh, kene wae alon lagu. Lagune alon-alon ndak gendelen. Kowe tambah pelem. Wis mari. Lakune delok. Lah yo iya orang kuwi.
ekah-ekeh kuwi mau kok. Aku yo biyen ngono mek disulbit. Perjuangan seorang laki-laki. Lah iya, aku yo ngono, ping 3. Ping 3 ora apa-apa. Ping 3 aku oleh mlebu yo. Kok iso? Sepisan takoni wis siap, Dik, siap. Nyut ngono. Balik meneh aku. Balik meneh. Ilang manuk. Kok iso no? Rodat sik aja ntrocos ae. Iya. Heeh. Wong kowe iki teko santai. Napa? Gatel. Oh pancen gatel. Ayo rodate. Yo. Prasane pras yo. Prak. Pras wis peteng gara-gara wingi. Lah kok iso? Arek mak endange duwel-wel. Anake nangis. Bapak aja ndambungi. Kandake mama. Aku ya ceritane yo ngekek. Ayo wis. Ayo rodat yo. Siap. Resik wi, budale wi ngono kowe. Wis tak idon. Ayo pro kanca Islam rukun kang siji lah wis dadi iki piye kae, Des? Wis guru wis dadi. Wis dadi, Des. Hei, jalo apa to, Mat? Hei, kok kelek yakin ambune nggon kowe iki apa ambutran lho? Hei, aku ngerti, Mat. Ngono kuwi biar tiba ben limbah-limbah kae. Sarange yo ngono. Dumateng cewek-cewek mriki umpami digodha kalih niki. Sapa iki? Andes, ampun purun nggih. Yes. Kuwi iki ora wedi karo raimu. Wedi karo untumu. Pas aku maju ngono untune iso iyo ngono adik seneng aku. Yakin lho, Des. Aku ket mau delokke piantun kene. Semene oke. Ora ana sing untune padha karo kowe. Hah, pancen siji cok iki ae. Sopan kabeh ngene lho. Ngomong sopan asin aku mrawos doneke ngono ae. Lah piye? Arep entarane. Tak semprite sik pelanggaran kok. Pelanggaran. Ayo. Ini pelanggaran disemprit. Pelanggaran tak semprit senajan untune brongos rawo. Ayo. Ayo teto. Ayo wis. Ngono kuwi apa sisine apa? Ya. Izin. Bro. Nang tangeng, Met. Endi? Delok masalah
kakean sop yo ngono kuwi kok iki. Gitok apa jerapah? Yo, Ya. Lagu. lagu. Oh, Are awakmu sik Pak aku sik. Iku sana. Jenengan sik. Lek Rut sing bengak-bengok karo lek Rut. Heeh. Bakul sego goreng nek akhir goreng iyalah. Kene iki gek prei e. Gek prei ning goreng. Prei, dumeh jope okeh. Amin. Kuandalan digundiri kabeh. Heeh. Jebulene ngari nganu prei. Makan dhewe. Hei, wong hari tanggalane dibutir kabeh iki wong. Iki mangsane angsuran sing iki angsuran sing iki ngono lho. Ora ngerti nek tanggalan wedet. Wah, iya abang ditiki kabeh. Suwet pamer karo aku. Sik. Pamer sapa pamer? Kula pamer. Ge tanggalanku kebuk ge. Adel. Ditiki kabeh. Ki ana isine ngono. Sik. Untumu ono godhong jendale lho. Kok ijo iki lho. Mau mangan godhong laras. Iso tememplek. Digo gusing kudu diulapi. Anganku ngambara ana Gustiku. Itu melintang sesuluh pada rembulan. Tak boleh ono wong sifat ceria tapi pipi hidung tegak satu kita lungkungan kerabatan kamu sorong raga jiwaku tak kirim layang bibir tak sampai ke angin sulir Kowe saiki kok nek tenagane kok bengi ak kepiye kowe? Wes, apa? Sente kae kok. Lah di mama kok utuh.
Desmond. Pas kempis, kepas kempis. Hati-hati. Saya suwe untune saya maju, saya maju, saya maju. Awas, repese awas, itu dicaplok. Repese dibrakot. Awas, engko nak kena rabies dicokot karo kuwi. Awas. Wati maindala nang wadon lurune wati maindala nang wadon lurune om salire kedurung rusak odomo om salire kedurung bisa Des. Kayak bunga equal. Udah. Ayo. Sak lo terus premane we, Met. Bali. Wes. Bali. Hey, Matt. Sekening. Saiki Andes. Centep bolo Andes kok. Jajal kowe, Des.
Ya kuwi gaya tarik iki untune iki lho, Mat. Untumu ora iso padha kuwi. Wes sedaya. Wes angel. Angel. Tekan sesuk kiamat ya ngono kuwi. Apa lagu nih? Nyanyi ya, Des. Nyanyi ya. Oh, ini pelaku toh? Desnya. Kedaton ati ya. Kedaton ati. Oh, yo nek liane. Sak isomu. Yo lagune anyar. Iyalah, apa? Katresnan sejati. Ah, siap. Kawitane sinawang wae piye? Ora ro. Aja kuwi. Apa? Ya wis dikowe ngono. Oh, ora sawang. Ora nyong ora. Ora sawang wis. Ora repot-repot wis. Kerjane saya henyo. Ora. Mepet kok. Apa judule apa? Oh, tetep ana jatah sak lagu ge kuwi. Lek rutin ten wangen. Ora. Hei, apa judule? Apa to, Pak? Ah, sak yo, Mus. Ya. Gundul Pak. Wis. Apa katresnan sejati ya? Apa kowe duwe tresno sejati? Iya, kae kok ana request meneh ning dhuwur. Oh. Tombok kangen wis durung mau. Wis Apa iki. kangen wis? Lho, sing jaluk. Dhuwur ra jenenge apa ora? Sing request sing nyupit mau sing supit mau wis. Takon baleni meneh ora takoni. Liyane. Temen apa ora? Lagune. Tombok kangen meneh ora? Kabeh meneh. Meneh ora? Siji neh. Iya. Iya. Pot tareni ya request apa? Apa? Lagune apa? Halo, sah. Wah. Apa? Iki ae lagune apa? Hah? Balonku ada 5, Dek. Maaf, tambah kangen bali meneh ya, ora apa ya. Sopi rasane wektu biyen ucul dhewe ngangot terus eling kancane zaman semono nyentuhan rame-rame kuyup rukun seneng hati Sing request. Mbak kok ibu-ibu. ambung tuwa Kok sing ireng kae wong dinyanyi kan. Sopi rasane waktu biyen ucul dhewe mangut terus eling kancane zaman sepite bisa rame-rame kudu seneng Kelangi wis tak edoli cincine tak kuwang ana ning kali mergane kowe wani nyelingkuhi tak pekat aku luru genti seneng rasane
karo sapa? Matur suwun iki Gus, HP-ne jan nek HP larang ki dimek ora gatel pisan. Iya. Aku demek ngono tak srit langsung mlayu kabeh. Ilang gambare. Ya cikur ayo, monggo dilanjut. Iki kayak es kok ora dombe iki. Disawer es teh ki to. Oh ya, wis. Ya irfani ya runci runci kembang Wandi muda-muda kumilang Onsa siro menamiyo Turun dawi pengiran Irfani runci runci kembang Wandi muda-muda kumilang Onsa siro menamiyo Turun dawi pengiran Kowe iki jan idola anak kecil. Senenge pol. Nek remaja wis ra seneng karo kowe.
Andes dan Mas Komet. Yo Des. Yo. Tepuk tangan lagi. Tepuk tangan lagi. Ayo, Mat. Yuk, budal, Mat.